Mboten usah wedi kalih kula mboten badhe merjaya pati kalih jenengan. Kula melok tangglet kalih sampean. Sampeyan menika sinten? Mbok Bahya. Terus awakmu iki sapa, Nduk? Sapa? Amia. Niki yuga sampean, Mbok. Ngeten, Mbok. Ket wau kula inceng, kula wasi saka kadohan. Panjenengan dan tetangisan ngantos Amia niki wau teng Saben ngeten iki tujuanmu, Nduk. Apa awakmu nang sawah nganti ditangisi mbokmu koyok-koyok nelongso batine mbok. Awakmu ndolek tikus. Terus kate mok gawe apa tikus? Wis. Awakmu ndolek tikus butuhe mok gawe mangan. Mbok. Niki kados pundi nalare. Amia niki ngantos nggak ada pamikiran pados tikus damel nedha. Kamangka telatah Tuban menika kondang gemari Palo Jinawi kok tasih enten menungso mangan sing duduk mestine dipangan ngeten iki. Yo no. Iki. Kula nek mirengaken sambatipun sampean sedina saged nedha, petung dina mboten saged nedha. Kaya-kaya kedudut batin kula, Mbok. Umpami, Mbok, panjenengan kalih Amia niki kula bantu ngoten dos pundi. Jinawi nanging cek ana kawula dasih ya kawula cilik sing mangan kaya ngene. Iya, Mbok. Ono menika beras jenengan tedha kalanipun Amia. Nek perlu sampeyan dongdomaken kalian sak padane manungsa sing lagi
Terus niki mbok, kula nggadah setitik emas pecis Raja Brana. Niki saged damel nyandang nek perlu sampean dol damel mangan nggih mboten napa. Niki jenengan tram. Sanjang mboten usah mikir imbal balik utawi bales budi teng kula. Kula ikhlas lahir batin babar pisan mboten milik. Kula niat sabiyantu kalian panjenengan. Ya nduk Amia, awakmu dinaliki tak penggak. Ojo mok terusno awakmu ndolek tikus kanggo ngingoni mbokmu. Iki emas pecis Raja Brana nok gobok ya beras. Cukup gawe ngingoni mbokmu. Nek perlu dum-dumno barek tangga teparo sing padha-padha kurang mangan. Pun mbok, nek ngoten kula pamit kalian panjenengan. Kula tak nerusaken lampah kula. Wonten napa, Mbok? Kula badhe nerusaken lampah kula kok sampean bengok-bengok teng kula. Napa emas pecis Raja Brana beras teng gobok napa kirang? Terus jenengan bengok kula niki perlune napa? Nggih. Sampean bengok kula niki wau kepingin semrap sejatine kula niki sinten. Pun ta Mbok. Panjenengan mboten usah mikir kula niki sejatine sinten. Sing penting kula pun sabiyantu kalian panjenengan, jenengan kali Amia saged nedha, saged nyandang. Mbok ya, nek acene panjenengan menika meksa kepingin semrap kula sejatine sinten. Tapi kula mekas kalenipun sampean. Jenengan janji nggih, nek empun kula duduhi sejatine kula niki sinten, jenengan mboten usah ngombroworo ngomong-ngomong kalian kawula gasih utawa para manungsa liyane. Awakmu go ngono Amia. Aja nganti awakmu ngomong-ngomong sejatine aku iso, ya. Nggih, Mbok Bayah karo Amia. Kula niki sejatine Raden Said Putra Bupati Tuban.
sapa? Ayo papan. Piye? Papan. Bangsat kurang ajar. Enak aku kate seneng bareng wong wedok. Nah, ana menungso jejak aku teko mburi tuh. Sapa cek? Awakmu takon bare aku. Sadurunge tak jawab jenengku. Balik sapa aranmu? Ya, ditakoni gak semaur, ditakoni gak jawab, malik takon sapa jeneng. Yo, nek pancene awakmu gur mangerteni sapa aku. Ana siji loro, bajingan sak wilayah Tuban. Yo aku Jaya. Jaya. Ya sing gawe ontran-ontran ana wilayah Tuban. Kana siji loro. Ya iki Jaya pawongan. Terus kapun iso. Jaya. Nek awakmu durung tambuh mari aku gak ono siji antarane loro. Raden Said Putra Bupati Tuban. Bareng awakmu roh sejatine aku Raden Said celinguran kamu. Aku kok heran. Sing iki Jaya digolek arek, sing ijo royo-royo. Kepingin kepethuk Jaya. Nek wis kepethuk Jaya katil aku. Aku melok takon bare awak. Sale arek wedok iki mau nganti mok perkosa ono papan kene, nggih. Kepingin ngerti salah arek wedok iki. Salah arek wedok gak gelem tapek bojo. Arek wedok gak gelem mok pek bojo. Mok paksa mok perkosa ngene iki. Lah, wong Jaya ada digarai atas arek wedok dapuran kaya ngono gak gelem tembak bojo. Perkosa bare Jaya. Miner iklatmu. Wis gembelo sirahmu ngawur anggonmu nglakoni urip ana ing alam dunya. Jaya. Reh dinane iki awakmu wis ngadeg sapu jajar merek Raden Said Putra Bupati Tuban. Tak petung sarana tak elingno. Ojo mok bacutno anggonmu gawe ontran-ontran ana ing tlatah Tuban. Tak jaluk tobat to. Ojo mok bacutno anggonmu gawe rusuh ana ing tlatah Tuban. Said didikake awakmu iki gawe pepalangi Jaya. Iya. Nek gelem Jaya enak Said, tapi lek gak gelem katil aku. Ateges nantang perkara diapurani Jaya. Apamu sing tak wedi? Lho, masisan sore donya lebune papan cino rek. Cincing gak urung teles. Ayo, nek anjene dhewe wong dik mauli dik wong dik dhewe kuwasa. Tamakno ajimu ana jiwa raganing Raden Said. Tak angakno dadang. Tak umpamane pitik genten ngabluk. Yo, pitike Jaya sing ngabluk di sini. Ayo, Sing hati-hati ya. Mules gak weteng. Jaya dilawan. hei. Mung sak mun kadik dening Jaya.
Panemon mangsa duren. Aku durene kon timune. Iya. Tak sangkap ana dapurmu mo gak jebab tak sembah Idridra. Aja Kakang Gunuman ayo. Umpamane PT Generang Nablok mari PT Jaya. Iya. Saiki PT Said. Ayo. Kabluk le. Iya. Jaya. Angakno dadamu. Kenek rapalaning Raden Said gak gembledak ana ing palaganmu tak sembah drama. Ayo. Wis matek kok atik metingkrang ketara temen wong nek kelakuane diapane kok gak ono bener kabar bisa ngene sumbarmu kaya iso mecahno wesi gligen nanging ketaman ajining Raden Said kelakon gembledang ning pelagan ayo menungso siji sing rusak ning tlatah Tuban Galyajaya. Ayo mesisan nek anjene sing rusak ning tlatah Tuban. Gak cuma Jaya tok. Ayo gak ono sing hepatine Jaya ki lho, Raden Said putra Adipati Tuban. Saiki aku isih durung ketemu barek dulurku Jaya. Jaya no endi kon iki? Lah bareng aku noleh ngedul ngetan parane ana tengalas Jatiwangi jebule ana cahya manter sing saksada lanang jajal apa kedadiane sing manter saksada lanang jajal tak paranane ana tengalas Jatiwangi. Saking abote goleki sedulurku Jaya tak rewangi mlebu alas Jatiwangi sing tak deleng mau ana Temolorot saksada lanang gedene iki ana kedadian loh iki kok ana menungsa sing gelek
Jajal balekno sukmane adiku Jaya nang ragane. Jaya, mulane Dek, nek kowe metu-metu tondo barek dulurmu tuwa ya lupa. Kowe ngletak ana teng alas Jatiwangi. Jajal crita, ana kedaden apa, Dik? Kang Luko. Iya. Ya. Pancene aku sing salah, Kang. Aku jal semrosak cerita. Aku iki mau mari Pancakara Bandawalpati. Barep awong ajeng jenenge Raden Said. Sapa, Dik? Raden Said ana siji loro putrane Bupati Tuban. Kedadane kowe mati ana teng alas Jatiwangi. Saiki nang ndi menungsane? Mari mateni aku jan ayu. Jaya. Pompong durung ado jajal. Sumbarono. Cek bali ana papan panggonan kene. Cantik kaya ngono iki lho. Masak kurang ajar. Hei! Raden Said. Ayo, maju. Nek pancen awakmu putra bupati sing peng-pengan, gak tepas apa alsane kredo. Ayo, maju iki lho Jaya. Adep kono wae. Jaya. Awakmu lak wis tumekaning pati. Lak mang. Lah kok delok iki mati apa urip, Pak? Hidup mripat. Iya. Duwe kabigene opo, Pak? Sampai iso ulya jati ya. Gak perlu kok takon. Sing penting iki dina Kakangku Luko gak nrimano Bupatine Jaya. Nyeluk dulurmu. Sing di Kakang depno marek Raden Said. Iki mau yo. Sing andang. Jajal Madore. Awakmu sing jenenge Luka, kakang-kakangane Jaya. Iya. Termasuk awakmu sing mateni dulurku Jaya. Jenengmu Raden Said, putrane Bupati Tuban. Bener, gak salah pantun. Kon nek kena tak elingno. Tau pamana kon tanggulane sing ijo royo. Kon wis tang pati bare adik Jaya. Kanggone Luka, dulure Jaya Kangriman. Pompong durung kon tak gawe paton papan panggonan kene Jajal. Baliyo. Baliyo nang wong tuamu apa di Paduan. Ko Luka. Iya. Ojo dianggap Raden Said arek jek ijo royo-royo. Bebasan arek jek mambu kentu. Nek Raden Said itu semani ngadek sapu jajar marek Luka. Gak mengkiring ulu cumbuning babar bisa.
nyandak pini sepo Tuban. Cukup Raden Said sing ngadepi Loko ana papan panggonan. Nek kon wis wani ngadeg sapu jajar bareng Loko. Iya. Kacau apa Nek tak petung sarana api, leren ana anggonmu nggawe surana ing tlatah Tuban. Pindho nek anjene Loko gak gelem ngelereni tumindake mesisan. Loko apa Jaya sing dadi sulame bumi ana papan. gelem aku nek kapura. Loko apa Said? Ya. Said. Nanyane kon wis wani ngadeg karo Loko gagal. Ungalno dadal kene iki. Iya. Ketiban aji apa mantrane Loko gak jebablah depane omah tak sembah. Iya. Rapalan Aji Mojo nganti tumpang suh tamakno juara garing Raden Said. Sing hati-hati ya. Soroti dewan kok piye? Monggo tak gak. Ojo gopo sumbar diapramu, ojo gopo muncrat idumu pendirangan mripat. Nek ajining Loko muk tamakno jiwa garing Raden Said, hak tumomo babar bisa. Ayo, kebasan petik tarung gentan-gentan di sing abluk. Pacul coplok le tanding tumbole tutup. Loko barek Raden Said. Ayo. Tak rapal wajine Raden Said tampan ana jiwa kamu. Harapan ngaji kumasamu. Iya. Ayo. Sumbari jajal tak sumbarane. Iya. Mundur. Said Ojo tinggal lagang colong playu bebagan. Ayo. nek anjene Raden Said kelebu menungso sing kebak ilmune ora mangsa cukup pangertene jajal. Jajal maju. Iki lho, Luka mbarek Jaya depan ngono. Iya. Maju. Wong loro luka antaraning Jaya Maju ana ngareping Raden Said. Kon kena sumbar. Nek luka mati, Jaya isih urip, luka balik urip. Iya. Jaya mati, luka isih urip, Jaya balik urip. Nek wong liya kaget nguasno kaya ngono. Ning Sipan Silepan paningaling Raden Said gak sisip. Awakmu wong loro duwe aji Bandung Bondowoso. Kaget aku duwe aji Bandung Bondowoso. Wene sing tak jaluk Balio. Balio kon nang geram. Nek aku
maju siji moko siji maju loro krumpiungan Raden Said. Ayo, anu kok. Iki bos tulisan. Masih ayo. Api jidat siji. Sing hati-hati pedhot. Aduh, panas. Said. Aku rumangsane kalah barek kowe. Ya. Nanging aku uga matur nuwun banget dene apa sliramu bisa nyampurnakno uripku. Said mesisan kanggo jembarake kawibawanmu. Aku luka bakal manjing nang baumu sisi tengen, adikku Jaya bakal manjing nang baumu sisi kiwa. Said mula dina iki jenengmu Raden Said Tambawana. Raden Said ya Brandal Lukajaya, Brandal Lukajaya ya Raden Said. Tumakaning padi ning ninggal wekas karo Raden Said. Ya. Koyok hak sisip pandhuling Raden Said. Loko barek Jaya iki sak temening wong ati. Nyatane Dek Sirna saka tanganing Raden Said ning tetep kepingin nunggal nyawiji ana jiwaraganing Raden Said. Loko manjing ana bauning Raden Said sing sisih tengen. Jaya manjing ana bauning Raden Said sing sisih kiwa. Nunggal nyawiji ana jiwaraganing Raden Said. Nganti titip jeneng gak liya Brandal Lokajaya Raden Said. Raden Said yo Brandal Lokajaya. Iya, mula sing apik dinane iki aku tak mulih ngedhep ana ing ngarsaning Kanjeng Rama. Iya. Rem tangan. Aku boyo padha genah-genahe ngono. Sing penting toto. Iya, tapi awake dhewe ya apa sih tanggung jawab gede lho. Lho iya sip Keadaane tambah suwe ki tambah gak aman. awak dhewe padha karo keamanahe Lah iya. warga. Padha-padha nak ngene montong kamu ya merak ora ngono. Tapi cara gawe ontren-ontren iku Kok ya meh padha. lah iya. Lah aku ki curiga. Lah awake dhewe ku umpama gak nanggone kadipaten. Awak dhewe dipaiti. Ya iya. Iso-iso dipidana awak dhewe. Hae
Mangkane iku awak dhewe iki ayo bareng-bareng nang Kadipaten Tuban. Sing intine yo nglaporno kejadian-kejadian iki. Awak dhewe njaluk nek gak dilaporno yo awak Keponakanmu. dudu. Kok terlalu Hei, men, damen. Damen sih. Iki lho. Jenenge Wul kawul. tak keplokane. Ya apa yo miyah iki? Sing nyeluk kok kene, nek iku putumu. Kene. Ngene tak garap. Kok barat garap iso. Maksudku, kono kejlongo kok kali. Ga iso mulih kon kok. Meneng, kono. Pandek. Balaban. Enggak bongkok. Mesti kali ngomong iku lho, kali ngomong. Kon tak aku sing takoni Sim. Ya, takonan. Takonono. Takonan. Takonono. Konono. Takonono lho. Kosong. Unakone koroyokan. Ngono. Dewi. Jare kok nglakoni. Ya takonono. Kon tak takoni. Kon tak takoni. Kok tak takoni? Unakone kok Jaremu kok nakoni. ya iya sing genah. Oh. Waduh, lebih wae waduh. Jari sing genah. Sing genah. Awakmu celulah-celu, apamu sing ilang? Duitmu ta. Kok apamu sisi wong wis ditekem yo gak arah ilang digocoki. Lah tak kono wong kene lho ditekem ngene masa rogur iku lho. Tapi lek celulah-celu ngene mang. Iki yo gak lim-liman tapi koyo kok iku lho sip kok sip. Kon kok tak tuyu. Ngene lho takon iku. Awas tiba. Lho. Kok ngono yo iku. Awakmu iku lho goleki apa? Sing ilang apa? Sing ilang ku apa? Hai, apaan? Nggih. Pek kelangan duit. Kelangan duit awakmu. Ngomong terus terang lho. Kelangan apa? Iki sumpek, Pak. Sedih. Tapi kula wis seneng ketemu pen iki dagelan. Lho gak iya. Iya. Kula terhibur. Terhibur. Iya. Wingi gak terhibur awakmu. Ming kabudal. Terus sedih ku mikir apa? Pak, Susah ya? pertama niku kula niku yang sepuh kali kula niku dipejahi. Dunia kula sedawa ya dipendhet. Lho wong. Oh, lah ya jebol arek iki. Ya kaget kok. Kula dieret-eret, dijambak piuk-piuk. Iya. Kula badhe Dipeniteni. Oh, dicucuk. Kok iso dicucuk. Lah ini gak dicucuk ta? Iku. Iku kok luayu to nek perkosayu. Apa padha ngono kok tak perkosane dhewe. Cangon. Di Prawoso. Sing Prawoso sapa? tapi nggih dereng sampe kedadosan sing didodo peksa. Mek sampai kejadian. Glai slamet. Terus Awakmu. Manten niku kula niku sumbah yang berandal-berandal. Yo aku iki berandal Lokajaya yo Raden Said lho. Raden Said berandal Lokajaya. Iki termasuk padha karo iku. waduh. Ora yo Sumbar ora yo ngono. kumpung guru ngawat. Awak
dhewe rono nek gak nggawa seksi awak dhewe. Ya, sik nek percaya iki minangka saksine. Ya, Nduk. Awakmu ayo bareng aku karo Demang Markasim nang Kadipaten Tuban. Isine nglapor kejadian iki njaluk jejeke keadilan. Ayo. Ayo. Paken bener omongan sampean. Sedina rong dina iki aku susah. Kaya sampean iki ya wis ngerteni. Sawise aku nyekel pedang panguwasa ana ing Kabupaten Tuban. Akeh brandal ngeju sepininggal. Lah kaya iki mang putramu Raden Said. Tak utus niki pirsa kahanan para kawula. Nganti sepining. Kurung nganti suwan ana kersane. Lah iki lho sing tak pikirake. Kamangka niki jelas ana salah swijine menungso sing ora nrimake yen aku pedang panguwasa. Sajane iki wis suwe jalan utang aji biasa dikutuk saiki ora wani. Wong sing nang pasar saiki ora wani nang pasar. Amit Gusti, kula ingkang sowan Gusti. Demang Bogel iki Bekel Markasim. Kowe ora usah wedi. Ora usah gugu. Awang Kadipaten Tuban iki dibuka. Iki kok dungaren kowe iki. Nuwun sewu Gusti. Iya. Nuwun ngapunten ingkang kathah saderengipun nenggih kula matur mbok bilih wonten prababakan ingkang kula kirang nyeceki teng manah panjenengan. Amargi kula nar pajeke warga kula niki dereng jangkep ugi kathah sing dereng bayar. Mula saka niku kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Oh dadi semaya. Nggih. Lah kowe makasih Kula wis sami pajak dereng saged bayaran. lah sing nomor loro lah kula mriki niki wau wonten radosan kepanggih kalian lar SD menika. Bocah wadon iki pun tanggeti jambuk kemawon supados pangertosan panjenengan supaya aku paham. Lho, iki monggo. Ah menika kan Kene maju Nduk. Kene Nduk. Maju ora apa-apa. Ora apa-apa. Maju. Ben paham. Sik. Jenengmu sapa, Nduk? Nami kula Romela. Romela. Lah,
Desamu Kula Merak-ora, ya. Iki lak pendudukmu termasuk. Nggih, takdiripun sing wonten Oh, pojokan kae. Terus lah tujuanmu iki kan munggah nang ngene pendopo agung. Wes terus terang ora usah wedi. Usah ora gopo. Matur bloko suta wae ben aku iki paham. Ayo. saderenge ngapunten. Loh. Ora usah nangis. Kula menika sampun mboten gadhahi sinten-sinten malih. Lah terus Griya kula niku diobong. heeh. Tiyang sepuh kula dipejahi. Lho kurang ajare. Kula badhe ditrawasa. Lho. Omamu diobong, wong tuamu dipateni, kowe arep diprawoso. Bah, Punten saderenge Gusti, brandal-brandal niku wau ndamel sesumbar. lho sumbar ya apa rumlah? Ngeten. Yo aku iki brandal Lokajaya ya Raden Said. Raden Said brandal Lokajaya. Tenanan. Kowe kok ora Iki, Gusti Pati nggih Gusti. Mengaten sumbaripun. Romlah. Nggih, Kanjeng. Ana ing Kadipaten Tuban sing jenenge Raden Said ora ono maneh. Yo anakku yo putriku. Lah kok kowe kok ngomong kaya ngono? Apa kowe iki kok salah paham kok nane? Ngapunten Gusti Dipati. Kula mboten nyermes napa semerap nek Raden Said menika putra jenengan, tapi mengaten sumbaripun. Tenanan, termasuk awakmu iku. Amit kula ingkang sowan Gusti. Lah iki. Tenanan yo. Termasuk iki paham karo Raden Said. Apa iki Raden Said? Loh. Kowe yen kowe iki sak deleng kringketmu dewean ambakmu dengosan kowe iki kowe iki lak jaga lombong Nggih, terus ngeten Gusti. Kula saderenge nggih sampai tengken Joko Lumbung. lho iya panjenengan iya Das, terus kandung. Ya. Iku Pak sering ical. lho kok gelek ireng piye lah kowe iki jaga apa kowe iki turu Boten kula tinggal keliling teng pojokan mriko-mriko ngoten lho Gusti. terus Bareng nggih kula konco. terus nyatane kon balik Balik pun mengo. lah iki Nggih. terus termasuk kon iki tanggung jawab ndolek malinge Nggih. Kula tanggung jawab kula semerap mendhet. lah termasuk awakmu iki ngerti ya nyolong Nggih. sapa sejatine sing nyolong sapa Nggih ngapunten lho Gusti. Iya. Saderenge kula Bloko suta wae nggih. Pun buka kali kula lho nggih. ora Nggih ya. Nggih ngapunten kula semerap piyambak. iya Nggih mboten enten tiyang rindu kejabi Raden Said. Raden Said Nggih. nek pancen awakmu ngerti sing nyolong Raden Said timbalan Raden Said Napa? timbalan ayo ngomong ojo katik mincel nek Raden Said tak takon gak nyolong tak gimer ndasku kono wong jaga lombong ora tak Amit kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Aturaken sembah sungkem tunjuk dumateng panjenengan Kanjeng Rama dalah Kanjeng tak tampan ora liwat pujo pangestun Kanjeng Rama tampan ana nggih ya gegrawalan anggen kula nampi kula pekep wonten
mustaka kula mugi saged dados cimaing gesang jiwaraga kula. Iya. Wonten wigatos menapa Kanjeng Rama? Panjenengan menika nimbali Raden Said wonten ing pendopo Tuban mriku. Raden Said Inggih. dalangan kowe kenal kowe Doro Demang iki kalian Doro Beget. sebelahe bocah wadon iki Kawula dasih kan. ya kowe ngerti Inggih napa? para Demang mudhun nang ngene kawula cilik padha munggah ana ing Kabupaten Tuban iki padha lapor yang ana ing Kabupaten Tuban iki akeh berandalnya itu sak peninggalane iki pisan sing nomor loro Iman di Joko Lombok palaporan sak jerone lombong gandum sak mono kae ilang kowe ngerti ora ana maneh sing nyolong ya kowe Said akonono Amit sewu Kanjeng Rama dal matur. Dibakas siji baka siji Kanjeng Rama. iya Sakmenika wonten brandal recu ingkang damel ontran-ontran teng tlatah Tuban. terus Sakmenika kula semerap. Lajeng hubungane kalian lare wadon menika napa Kanjeng Rama? Lare wadon menika dinapaaken kalian brandal ingkang damel kisru wonten ing tlatah Tuban menika Kanjeng Rama. Arti Prawoso sing nomor 3 omah diobong wong tuane dipateni lah sing mateni gak ono maneh Sinten Kanjeng Rama? ya gak ono maneh alaparan bocah wadon jeneng Romelah ya Raden Said Brandal Lukajaya Raden Said Amit sewu. kamangka ana ing Kadipaten Tuban ya ora ono maneh ya saiki ya kowe wis to akonono Amit sewu Kanjeng Rama. Kula tak tanglet wonten ing iya coba takono bocah wadon. Aku melok takon bare awakmu. Awakmu matur ana ngareping Kanjeng Ramaku. Diprawoso marek brandal sing gawe ontran-ontran ana ing tlatah Tuban. Awakmu ngomong brandale gak liya Raden Said. Awakmu aja gawe omongan sing gak benar. Ngapunten saderengipun Raden. Brandal menika wancin damel sesumbar brandal Lokajaya ya Raden Said. Raden Said brandal Lokajaya. Ngapunten kula mboten semerap nek panjenengan menika putranipun Awakmu ro temen. semerap. Awakmu gak wau. Boten panjenengan brandal Lokajaya nggih Raden Said. Amit sewu Kanjeng Rama. iya Umpami bocah wadon iki kula prawas. Kula mikir Kanjeng Rama kula dos pundi nek sampak wirang wonten ing kawula dasih. Kula mboten Kanjeng Rama. Umpami kula merawaos bocah wadon iki. Saestu mboten Kanjeng. Said Inggih. sing korban iki enek seksi yo enek kowe kok dik ngakon kok dik mokal nek kon ngaku duwi iki bek ayo akono sing nomor 2 lombong sakmono gedene barange bek mencep-mencep terus mbok kuras mbok timbo mbok gawe dasarmu apa kon Nggih. Umpami beras wonten lombong, gandum sak panunggalane menika kulaken. nah lah Kula ingkang mendhet menika sedaya. terus ana endi saiki Sampun telas kan. lho kok iso telas iki terus mbok cono sapa Sedaya menika kula paringaken kawula dasih Kanjeng Rama. Nggih kawula cilik. Kula menika rumangsa kedodot batin kula Kanjeng Rama. Tlatah Tuban kondang gemari palo jinawi Iya. ing tasih enten kawula dasih kirang sandang nggih kirang mangan Kanjeng Rama. oh dadi kaya ngono dadi donyane wong tuamu sing ana njero lombong iki mbok kuras mbok dom-domno kawula cilik sing kurang
nyandang perang kangan. Ngono to. Menika leres Kanjeng. Oh, Ngapunten Kanjeng. Said, Inggih. ramamu sing nyekel pedang panguwasa ana ing Kadipaten Tuban. Ya, kowe tak anggap anak-anak, tak anggap kawula-kawula. Lajeng Redene awakmu iki wis nyimpang teko tatanane ramamu. Ayo, minggat. Minggat. Ayo. Sampeyan iki ya ngono. Wong wis ketok salah, ya wis salah. Jangan teman bekel padha ana ing kawula cilik. Wani munggah ana ing pendopo agung isi repot. Ngerti ya? Teman bekel. Markasin. Mudhun nang ngene romelah. Kel. Pendudukmu takonono siji-sijine kel ya. Barang apa ae sing dicolong karo Raden Said ya putraku. Tulisen rekapen ya kotak ironi. Masih awakmu ya ngosen. Penduduk bebasan edom bundel ae sing dicolong Raden Said iku tulisen. Tak ijoli ya. Romlah nek perkara omamu aku sanggup gawekno ya nek perkara wong tuamu iku nyawa lho ya aku gak iso ngijoli tak ijoli donya wae piye sanggup kaya ngono ya wis nek pancen awakmu gelem teman saiki kowe ya ya hati-hati lho ya romelan tekan ngarep soalnya zaman saiki gak kenean ya lah sing hati-hati nggo arek wedok Ngeten iki ya napa ya ramane kene kepireng kali rasa wulan. ini Bu pek menawa rasa wulan iki takon ya kadange ya dulure Raden Said sampeyan iso kudu kumbi sebab iki wade ya wade Nggih mestine tanggel ramane wong menika Kanjeng Rama ugi Kanjeng Ibu Sing kumbi lho ya. kula ingkang sowan ojo sampeyan dodono nek saiki dinane iki tak tundung saka ing Kadipaten Tuban ya nuwun sewu kula Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula kok kepireng swanten ingkang Mas Raden Said sakniki tepundi to ora napa. ora ana wong aku mantan wae ngomong karo ibu iki lak wis wayah panen ibumu iki mau njaluk kalung dirotok ora ana tamu nggih kula kepireng niku wau suarane kok rame-rame ngoten lho Kanjeng Rama lah iya ibumu arep takon ngono saestu to Rama iya Wanduk ngapusi kula kalau ora wong anak kok dirapusi lah sakniki Kenal ramane pas Piye? jenengan tutup-tutupi nggih niku semerap. Panjenengan Broto Sito mawon. iya Rasulan Nggih Kanjeng Rama. pancen ing Tuban iki ana peranatan ya ana hukum hukum iki kanggo njaga kawibawane telatah ya njaga kawibawane Kanjeng Rama hukum iki tak lakoni sing adil panjenengan nggih Kanjeng Rama barang wis mlaku ana menungso sing dadi pepalange Kanjeng Ramamu napa Kanjeng Rama gak ana maneh siji ya Raden Said ya kadangmu dhewe dina iki tak usir saka ing Kadipaten Tuban lah napa Kang Mas Raden Said kok diusir Rama salah napa Kang Mas Raden Said Rama ngene iki tas wae Demang bekel mudhun ana ing kawula padha munggah ana ing Kadipaten
sing gak iso nyandang. Ning kabeh ku mau miturut Kanjeng Rama gak bener. Walah iya ta. Ning sadurunge aku oncat saka dalem kadipaten, Kanjeng Rama ninggal wekas mbarek Raden Said. Ojo bali-bali ana ing dalem kadipaten nek durung iso goncangno tembok kadipaten. Apa sing dimaksud Kanjeng Rama? Kang Mas Said. Kaya suarane adikku Dimas Rasaulan. Kang Mas. Serambut bebasan kecil awak dhewe dileleting bareng Kanjeng Rama Dalabiyong utawi Kanjeng Ibu dimong dingoni nganti gedhe supre. Ning Dimas Rasaulan nek awakmu melok Kang Mas Raden Said iki apa wis mok pikir? Sampun Kang Mas. Sampun kula pikir pokoke kula melu Kang Mas Raden Said. Kula mboten purun bisa Kang Mas Raden Said. Kowe mangerteni anane Kang Mas Raden Said metu saka ing dalem kadipaten. Ngerti Kang Mas. Tapi kula mboten percantos nek jenengan lakoni kados ngoten niku Kang Mas. Iya, Dimas Rasaulan. Nek awakmu gak percaya barek tumindake Kang Masmu iki wis ana benere. Awakmu ket cilik barek Kang Mas runcang-runcung riwa-riwi, awakmu ngerti karakter Kang Mas. Uga Kang Mas Raden Said ngerti sejatining Dimas Rasaulan. Ngene Dimas. Ning nek awakmu kepingin melu barek Kang Mas Raden Said tak jaluk ojo. Sebab apa? Kang Mas Raden Said mlaku sak mlaku ora duwe tujuan. Mlebu alas metu alas, engko nek awakmu dipangan satwa kewan sing ganas ya apa? Dimas kan mboten Kang Mas Raden Said. Jadi kula melu mawon Kang Mas. Pokoke kula mboten purun bisa Kang Mas. Dimas Rasaulan kadang pusing ayu dhewe. Awakmu tetep meksa kepingin melu aku. Oh alah Dimas. Nek nguasno luhmu dleweran ana ing wandamu Kang Mas kaya gak tega Dimas. Dimas mboten tinggal Kang Mas. Ning iki mbebayani kanggo awakmu Dimas. Awakmu tetep kepingin melu merek aku. Ngene Dimas Rasaulan. Awakmu tresno temen barek Kang Masmu Raden Said. Dimas tresno batin kali Kang Mas Raden Said. Awakmu temen-temen kepingin melok Kang Masmu Raden Said. Sadurunge awakmu melu. Nek anjene awakmu tresno temen barek Kang Masmu Raden Said, umpama Kang Masmu duwe penjaluk ngono, awakmu apa gelem nurut? Orang Kang Mas. Orang kula nuruti. Jenengan dipenjaluk apa mawon kula ora nuruti Mas. Ngene Dimas Rasaulan. Kang Masmu metu saka ing dalem
Dimas rumangsa ngelak. Koyok-koyok garing ora ana banyu ingkang mlebono ing sajroning lambe. Dina niki aku dolekno banyu. Nek anjene Dimas rasa wulan tresno marang Kang Mas Muraden sae. Aku dolekno banyu engko awakmu tak oleh melu aku ya. Janji ya Kang Mas. Iya. Mas rasa ulang pasti tinggal ya Kang Mas. Enggak. Aku tetep abot marang dulurku. Iya. Nek ndelok Dimas rasa wulan koyo ngono, atiku rumangsa gak tega. Ning nek rasa wulan melok anggonku lumaku tansah dadi sesrimpeting lagu. Walah Dimas rasa wulan sing gedhe pangapurane bekne awakmu balik mrene Kang Mas Muraden saiki wis ora ana ya Dimas. Wali wolu songo kang tinari kang jembok kang diaturake marang Kanjeng Sunan Ampel. Ora ana kajibah ngobati jagepe wali ku kejaba Makdum Ibrahim ya Sunan. Umpama aku ora bisa ngobati jagepe wali ana ing tanah Jawa mendah dening aku kang wetu dening Gusti Allah kang awet iki nyocok kahanane ing Nusantara kudu ana wali wolu sanga kan ing kono aku ora bakas selak apa kang dadi aturipun Sunan
sing liwatke. Apa wis krungu gogoke? Nek alas Jatiwangi kelebu alas Jati Peteng kene diarani gawat kaliwat-liwat. Jalma mara jalma mati. Sapa sedadar wani mlebu ning alas Jatiwangi katik gawa bondo daya lho entek bondo. Sing kowe iki kang aran teken iku tekenmu iya Kisana dinane iki Pak jaluk weh no mari aku teken aja Kisana iki teken kanggo gadinge aku kutindak olah menang diwae kudu kanggo nggawa teken sing tegese apa nek nyekel iki kudu tatak lan sing temen aja nganti silak saka ing tindak lakuane pisan terus tekenmu mok lepet nganggo mas koyo ngene iki padha marek buka meripatku kudu njupuk tekeni Kisana tegese kowe iki butuh donya lan bondo iya nang sepiro regane teken sing tak go lan kowe butuh bondo lan donya kang luwih akeh tinimbang teken kae lho dipun bondo yo bondo donya iki ngomong kowe kanggo sapa wong kowe kanggo kowe Kisana kanggo aku iya iya entak jaluk ka oleh aku mok wae bondo sing luwih gedhe iya nek ngono tak jupuke yo jupun Kisana iya maksud kon teken tak jaluk gak oleh aku mok wae bondo donya sing luwih gedhe pancen bener Kisana nyatane tak jupuk tak delok ketok emas gedhe tak jupuk nanging tak buka wujude godhong klaras Kisana godhong klaras iki arane saka gedang iya gegetane urip peteng lan padang aku takon marang kowe Kisana wong urip ku enak endi peteng sepisan ning padang selawase apa padang sepisan peteng selawase peteng sepisan padang selawase iya Kisana
Terus sing kok maksud? Kowe sik muda tumaruna. Sora ora dikaya ngopo nanging ing tembe kowe ing sepuh bakal nemoni mulya uripmu bakal bisa gayuh kamardikane uripmu pisan. Yen kowe nomor gelem sora tuwek besok kowe bakal nemoni sora pisan. Cukup! Aku gak butuh ceramahmu. Iya. Sing tak butuhno bondo donya emas pecis rojo, Bro. Yen kowe kepingin mulya urip, yen wayah lingsir wengi ndonga marang asane Gusti Allah. Gusti Allah wis dawuh ana ing surat Al-Mu'min ayat 20 yen ora salah. Utuni astajib lakum. Menungso, sira njaluk marang ingsun, bakal tak wulungi apa kang sira jaluk nanging kowe kudu ikhtiar sakwise ndonga yen wayah. Ceramahmu gak dijabai. Nyatane glodok orang jagat iki muni dadadadadadad. Terus kowe duwe penjaluk apa maneh? Aku tetep jaluk teken sing wujude mau pelepet emas iki. Nang pira regane mas? Yen kowe kepengin roh Mas Pecis Raja Brana inten lan dian. Kae lho jebul. Sulap, iya. Tak delok wujud emas, ning tak jupuk nok mburi. Wujude kolang-kaling. Kon wani goro bare aku. Nek kon wani goro gak gelem ngekekno teken iki, ateges wani mati. Kolang-kaling ku minangka kanggo tandha syarat-syaratane urip pisan. Menungso kudu eling marang asane Allah. Apa wae kang mbok tindakno kowe kudu nyebut asmane Allah. Merga menungso ora doh saka sifate Allah. Mula ana tetembungan Allah iku adoh tanpa ngenan cedhak tanpa senggolan. Gumantung tanpa cetelan. Iku sifate Allah lan menungso. Mula kowe kudu eling pisan. Cukup. Wis bolak-balik awakmu ngomong bare aku pitutur sing kaya ngono. Kabar pisan gak tak gobres. Mula dina iki oleh tekenmu kena aku. Aja pisan. Aja mbok jaluk teken kang tak. Nek anjene teken gak oleh tak jaluk, mapanot diapuramu tak babet bulumu mati ana ing papan kene. Syahid. Kowe dudu putra sembarang. Kowe ana ing alas Jatiwangi tumindak kang sirsa angger bener. Kowe mung gawe kapitunaning dening liyan, mung kowe golek donya bondo kanggo nguripi uripmu alam donya ning lali pungkasan. Ilingo Syahid. Wong kang sinebut manungsa manunggale rasa-rasane manungsa dadi siji. Ana krasa rumangsa pangrasa dirasa. Nek kowe dijiwit wong lara aja njiwit marang liyan. Yen kowe kadhe njiwit wong jiwiten awakmu dhisik lara apa ora. Yen kowe dijiwit krasa lara aja njiwit marang liyan. Setya marang sak padha padane ngawit dikaya nyetyane awakmu dhewe Syahid. Wong tuwek. Awakmu ngerteni nek sejatine aku iki Syahid. Kowe dudu putra sembarangan. Kowe putrane wong tak kedhak rembese wadu. Kowe putramu ningrat. Yen tumindak ucandala ing budi, mendah ning kowe bakal kena ucap para kawula dasi. Kowe semake kawibawane wong tuamu Syahid. Ya, tambah suwe tambah ngabang nang kuping.
Said. Terus aku gak sida mateni awakmu. Gak. Sebab nek kon gak tak depan. Metu saka alas jatuhmu. Urung tan urwa. Awakmu ngobrol nang wong nek Said sing dadi brandal ning alas jatuhmu. Said, aku ora wedi mati. Awet pati uripe manungsa gumantung saka miyarsane Gusti Kang Yasa Jagat kang paring linuwih. Sapa wae ora bakal ngruwi ana ing telung perkara Said. Tekane dodotan, tekane rejeki pungkasane pati. Iku resane Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Kowe ora bakal ngro Said. Terus dina iki awakmu tetep tak paten. Aku ora bakal cilak yen kon kate mateni aku nrimo. Ayo, mapano dapuramu. Iya. Sadurunge awakmu tumekaning pati ana papan kene, aku pengen roh sejatine awakmu so. Yen kowe kepengin ngerti aku kang aran Makdum Ibrahim jul aku Sunan Bonang. Aduh, Kanjeng Sunan. Kula jenengan percaya pati mawon Kanjeng Sunan. Ora, Said. Aku ora bakal mateni sapa wae manungsa kang tindak candala budi marang aku. Mulane aku ketemu awakmu iki ditemokno Gusti Allah ning kowe kudu eling. Dawe Allah wal insanu minal khata wal insanu minal iman. Sekabeh manungsa gak tuput teko lali lan keliru, Said, kecuali wong sing iman. Mulane Said, jajal ngadko sawuntara kowe. Kowe aja nyembah aku, nyembah nang Gusti Allah Kang Maha. Ampun kang kadang Kanjeng. Iya, perkara kaluputamu bakal tak sepuro Said, apa sing dadi kekarepmu? Kondo kanthi walaka marang aku, Said. Kanjeng Sunan. Iya. Umpami kula dados muridipun panjenengan ngoten dos pundi Kanjeng Sunan? Ora apa-apa, Said. Yektine yen kowe ikhlas lair tumusing batin kowe dadi santriku. Nanging kowe kudu tuhu bedhi apa kang dadi perintahku, Said. Inggih, napa ngendikanipun Kanjeng Sunan? Kula sagah nglampahi. Kowe jago nindakno pakaryan apa kang dadi tembung ucapku, Said. Yen ngono ranting ana ing papan kene, Said. Inggih, Kanjeng Sunan. Said, Kanjeng Sunan. sawise aku mundur saka ing kowe pentung kantak deleh ana sak pinggire kali kena kesaput dening Sang Sambirana padha sumiyak kaya dening ana wahaya. Iling-iling Said, Inggih. pentung sing tak deleh kudu besok ae nek ana rejaning jaman. Aja arane apa-apa aneneno dalan Sunan Bonang. Said, Inggih Kanjeng Sunan. Dos pundi? yen iki dina kowe duweni kekarepan kepingin dadi santri, ayo ana kewajibanmu jogon penungku sing sak pinggire kali. Ngoten Kanjeng Sunan. Aja nganti kowe gugur yen gurung tak gugurake ya Said. Inggih. Enggal tindakno Said. Nek ngoten tambahipun pangestu Kanjeng Sunan. Tak ideni kaya dening banyu mili kablabaran bumi suci Said. Said, muga-muga wae kowe dadi menungsa kang duweni wibawa besok ing tembe. Kanthi ucapku kowe gelem nindakno pakaryan jaga penungku ana sak pinggir kali. Iya. Muga-muga yen pentung iku guru nganti ndak parani kowe aja nganti gugur Said, tindakno kanthi walaka ya Said.
Bagi sesek kono sesek kene. Kale iwak. Riko iku anyar repot tak. Iki karo nono pisan ya. Awakmu lak urip kecilik sampe gede ngene iki lak kok kene iki. Iya. Terus apa? Koyok waktu lan iki. Biasa iwak sak ngono kae. Tapi nyatane dino iku gak iwak. Wedi, iwak wedi karo sapa, Nduk? Lho, iki lho tak kono Mbah Joni iki lho. Oh nggih, Mbah. Sesepuhe kene, Mbah. Mriki, Mbah. Apa? Sayane gak gitu mikir. Gitu lho. Gitu ah. Iya, Bro. Jadi mana nek gak gitu? Gitu bisa. Gitu ah. Iya. Nek gak gitu lho, sakno rek kan mangan rokok. Mbah, pripun, Mbah? Niki kadane kaline niku lho. Apa? Kaline. Apa? Iwake sepi. Lho, lah apa mang delok? Iwake sepi, Mbah. Iwak iku gak budak ngawur. Lho gak semaur iku. Aku lho krungu. Oh, Krungu lho. iwake lho sepi, Mbah, iwake. Lho, lah kan malah apa mrene? Lho, apa mrene dolek iwak, Mbah? Sampai lu kene iki gawe sesepuhe desa kene. Takoni Takoni temen kok laporene. Aku iki sumpek bendina iku biasa oleh iwak, gak oleh iwak. Aku bener sesepuh kene. Aku iku turu tok ya mangan bendina ya gak apa-apa. Lawang Riko mangan bendino, mangan turu, enggak iso gede-gede. Lho pancet. Lah iya. Padha ngomong. Ya, Saben liwat kene delok nduk pinggir kali. Iku lho, sakjane ngono apa? Mosok iwak ngene iki. Nek diarani watu ket biyen gak ono watu sing kaya ngono. Ngerti? Tengah kali. Terus tak gak? oh iku ya nek gak rupa genderuwo. Ya. Genderuwo, rupane genderuwo ta Riko? Karo. Lah kok ngene iki. Kemarin dia ana setane. Patung apa iku? Sing desa kene. Betul Pak. Sampeyan iki apa sih? Karo aku karo. Aku karo tok ae. Ya apa? Takono Pak. Nek kabeh bendina koyo ngene terus kedadiane ya apa? Sandang panganku yo ndolek iwak. Ya engko dicoba nang ngono. Doalan. Apa udah dicoba? Ayo. Dicoba kalau iwak. Boleh tembak iki. Arek iki gak ono sekolah iwak, Mbah. Iwak iku nyengit kabeh, Mbak. Sampeyan parani. Delok engko lak iwak lak ngrutu. Delok. Anu yo ngono tok Riko ngono. Ana iwak nggo sepeda. Lho, delok engko lak ngrutu. Boten, Mbak. Wis ngene lho, nek tak pikir-pikir. Lah nek bendina iku ngurusi watu utawa sing mbau reksa pinggir kali kono, percuma. Tuwas diomong ae. Tapi ya tak dheweke lak gak ganggu karo awak dhewe ya penduduke lak gak ganggu sih. Tapi mosok Riko iku gak mikir sak joge ana watu iku mbok watu mbok apa? Mbok sing mbau reksa dosun kene. Lah mulane Gak oleh iwak ya. Utara iku gak usah ngrembug iku. Pokok awakmu aja ganggu-ganggu. Sebab mbok iku mbau reksa, mbok watu. Sing penting ayo iki dina ndolek iwak. Ya apa carane iso oleh iwak supaya gawe sandang mangan ngene. Ya. Masalah iku wis gak usah dirembug maneh. Ngono ya. Sing bendina gak ngomongno watu dan apa-apa lu bingung aku. Saiki wis Ayo permisi ngene ae. Permisi sik. Permisi salam. Ya, ulu salam sing barso kene engko dene mbek rezekine muncul. Ya alhamdulillah ngono lho. ngono ta? Iya. Ayo regawe dhewe. Ayo. Pak.
bales. Assalamualaikum. Yo ora bales Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan. Said, iki dina kowe kudu gugur saka ing pertapanmu. Kowe mrene Said. Aduh Kanjeng Sunan, kula mboten kiyat Kanjeng Sunan. Brangkang apa ora iso. Aduh abot Kanjeng Sunan, mboten saged niki Kanjeng Sunan. Iya ta Said, pancen kowe wis 3 sasi ora tak badar. Ning aku tetep ora tega. Iki nete dawuhe Allah. Aku kudu bisa kowe tindak rene, kowe bakal tak wenehi tambah ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Sabda Allah kun fayakun wis manjing ing pangucapku.